kuping. Slendro slowing iki tok jajal e kekok ya, Pak. Ning kok kekok. Slendro julajuli kok slendro iki biasa. Ha nggih. Biasa. Lumrah wae. Gur slendro kuwi ana pelok barang. Wong abah iki ono julajuli slendro apa kuwi? Yo, julajuli ne. Mangga. Rumangsa. Tuku kayu digawe ketek, tuku sewek. Pinggire suwe lho rapi ayu piye sing bingung malah sing nyenggak rapi ayu kaken tetek bengek rapi tuwe tak cipok mate muka-muka dadi jodone apa dadi gedruk ya. Lagek jamane yo. Nggih, nyun sewu. Buah duren buahe tomat rapi sinden marai asam urat. Eman-eman ayo nancur. Sing kena di ayo iya alam dunya jolor piro lawase di baratno wong mampir ngombe ngombe kok gede mas kok gede mula yuk sing rukun locak karo tanggane gotong royong bangun negarane bangun negarane sa Indonesia Toyotan papae ana kepercayaan uga ana kang wucu iku kabeh loncat kabeh yu kutha lan desa ora gelem ketinggalan boyo lali sukses sing pembangunan partisipasi rakyat sing dadi jaminan desa kutha jalane wis rata pembangunane pancene wis nyata bupatine Bapak Seno Samudra rakyat guyub rukun bangun negara ya Mas Arif lakok no. Kremat kremat butuh selamat matone klakon
cender lan peking kenong lan gambang iku mono arane gamelan dicuketi karo begadang iki jarene jaman kemajuan wong sing seneng cokolan prawan ngalor ngidul sepeda montoran padahal iku montor kreditan kartu biru ojo disikat yen disikat eman bludrune bojo lemu ojo dipegat yen dipegat emang lumbruke sedan cilik sedan sedanan sedan gede sedan temenan perawan cilik perawan perawanan aneh perawan rembuk mari kau tebangan wong modele Joko saiki yen pacaran no kandang sapi orang ngerti Hansi patroli bareng digetak katok ekeri otok-otok kunine sandal kayu arane teklek wong ayu metu bengi jenenge betah melek cekap semanten hitungan kula sae lan boten para karasa eman-eman ayo nandur jamak ah agar sing ngendang arif dan bijaksana iki berkasake wong tuwa dadak golek terminal lho nggih jula-juli pelok barang ngene iki angel ora ger wong iso lho iki urung slendrone alah wah wis pelok barang apa nantang slendro panjene ludruk iki neko-neko. Lho lha iki lho ngerti. Ambakno jula-juli iki dienggo nembang apa iso? Iso. Puspa warna musuh ludruk ya dikidungi pe ya ora iso to puspa contone contone Pak puspa warna kok ngagem ludruk iki ketukan sampean mongko nek ning kulon kuwi gending gawat gending wingit angker Pak Harto almarhum senengane puspa warna nek jengkar teko cendana iringane puspa warna lha kok terus digo ade omongi ludruke otak atik piye upamane pripun pamine pripun cobi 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 ketukan aja mas puspa warna mas yo monggo nah iramane ketukan yo selamat tinggal teluk bayur permen daku perkijan
di negeri orang bakal hidup kelak di hari tua. Nangan-nangan. Selamat tinggal kasihku yang tercinta, doakanlah daku cepat kembali. Ku harapkan suratmu setiap minggu, kan ku jadikan pembuluh rindu. Lambean tanganmu ku rasakan, pilu di dada, kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku, nantikanlah aku di Teluk Bayur. Piye Puspa Warna lho. Elah. Kok Teluk Bayur kok diketawangi kok nggih penak nggih gumun lho. Lah kok ya penak wong iki rumuse wong golek pangan ngene iki. Wis kok ya kok cocok ngono digempuri dikenang.